sekarang umur piro? Dua likur ki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau dalam bahasa Jawa itu rolikur. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Jo? Melete piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak Iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi. Ya mripate iki lho. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibuke niku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Lah ibune karo Nduk Umi. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan ngono. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya, Jo ya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Selamat malam Mbak Elisa. ngaturaken sugeng dalu selamat malam. Wah. Pyeongchange Mbak Yulimbo. Nggih. Sedaya mawon ingkang rawuh. Matur sembah nuwun. Sembah kok sembah. Iya. Heeh. Niki acara sik paling penting nggih niki panjenengan wau ngendika. Nggih. Yang penting ya wayangan iki. Nggih, menika. Sebab nika wujud tirakatipun. Tirakat kok tirakot. Nggih. Heeh. Nggih nyuwun pangapunten Mbak Elisa menika pancen kados ngeten mergo menika mboten asli saking Jawa. Menika keturunan Sulawesi. Nggih, tapi ya wis suwi ning kene wis lomo. Wow, lomo. Lomo. Dadi ya wis kulino. Oh iya. Ngombe Kulino dimongso. ngombe Yoga. banyu Jawa. Sowan wonten dalemipun Bapak Suparwito. Bapak Parwito menika sampun dangu. Besok saya mau mantu Mbak Elisa gitu, chef kula. Oh nggih. Wah, nih pokoknya besok jangan lupa untuk datang ke sini wis di Sherlock adoh dino itu. Oh iya. Tapi iya. aku mau metune beda. Metune kok metune. Metu mburi. Mburi ngendi? Medal wingking. Medal wingking. Nggih, Mbok menawi pas Sherlock menika nggih pas lagi nggih. Wonten napa wingking. mencari inspirasi wonten gen wit gedang. Kabar itu terus tak Sherlock sret ngono. Lah kok teko-teko kok terpal warna biru. Wah, terus. Kene nggone podo bol betul kok. Oh, betul betul nggih. Nggih, luar biasa wanita menika kagungan hajat luar biasa mewah. Nggih. Kalau wingi nggih pun napa campur sari. Campur sari siang Luar malam biasa. Mayangkara. Nah, sing menika dinten menika sing ujub donganipun. Dados menika nek namung suko-suko parisuko mboten kalih. Wo. Aku roke omonganmu suka senep dhewe. Suka-suka parisuka. Nggih, tapi sing paling utama kan dongonipun. Nah, mula kangge anak semata wayang nggih, ibu. berdoa apa kepada temanten berdua Mbak Sevilla dan Mas Mbak Sevilla Rizky. sama Mas Rizky menika jan-janipun kula nggih dereng patut menawi ndongakaken nggih. Dereng patut. Dereng patut amargi sebabipun karono Wah iya sebabipun karono jalaran kula menika nggih dereng kromo. kromo kok kromo. Belum polo. Oh. Polo kromo. Oh, Tapi kan yo jenenge ndonga niku sik penting ketulusanipun nggih. laras. Nggih, sing pentinge apa ya
napa kemawon ingkang merendul ya apa? Merentul. Merentul saka jero ati, ikhlas saka jero Basa ati. Jawa tuh angel lho, merentul apa sih? Muncul itu tuh. Merentul. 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 Basa Jawa ana sing angel yoan. Apa? Ceng kiwing apa, Pak? Cengkiwing. Cengkiwing kok ceng. Cengkiwing iki apa cengkiwing? Cengkiwing apa? iki dijunjung ngene lho, dicengkiwing ngene iki. Apa? Oh, junjung. Ya dikewer-kewer. Cengkiwing. Ceng. Ceng. Cengkiwing. Wah, coba ceng Ceng ki ki wing. wing. Cengkiwing. Cengkiwing. Kuwi Jawa itu tak golek kosakatane angel. Ada lagi yang angel. Apa? Nunak nunu. Oh iya. Apa? Kuwi Nunak diligo salin nunu swara. Nunak nunuk ki kok iya kok ora kok iya bedudak ngene. Apa meneh bedundak-bedunduk iki apa meneh kosakata bedundak-bedunduk. Mundal-mondol. Nunak nunu. Nunak nunuk. bedunduk. Dwilingga salin swara. Ngono. Pecah mati. Iya. Padha. Enggak tahu. Nah ya wis apa kesugihan apa kok kesugihan kekayaan basa Jawa. kekayaan kosakata Jawa niku nggih macem-macem nggih. Ana pari terus nek wis diani-ani ki jenenge gabah, diselepke dadi beras, Ya. didang dadi sego. Sego itu udah jadi kan. Ngene Ada siki. lagi padi yang kalau cuman cubil apa kayak Menir. menir. Engko nek wis Ya. bar dadi sego mambuke jenenge karak digaringke. Kalau udah jadi kerupuk itu ya. Ya, jenenge pirang-pirang. Basa Nah. Inggris kan nasi mung rice. Rice to. Rice tok. Ning ono sing basa Jawane angel, coba basa Apa? Jawane nek pancen Pak Sigit Dalang. Piye? Basa Jawane gratis apa? Ayo, tapi satu kata loh, gratis. Nek bahasa Inggris kan Oh. free. Free. Bahasa Indonesia gratis. Basa Jawa Ora apa? bayar. Kuwi dua kata. Dua kata kuwi. Gratis sih. Basa Jawane apa? Nunut. Kok nunut. Aku wis iki wis golek ning nganu ning nggon pasar peken. Peken. Ya, aku wis mencoba observasi Ada karena bahasa Jawa ini gratis. no. Apa Kalau iki? aku pas nggak bisa bayar kan, carane aku wis jupuk sayur-mayur. Iki aku mau bayar gratis aja gimana ngono. Heeh. Terus nganggo basa Jawane ngerti aku. Piye? Nyoh. Oh nya. Nyoh. Ngono. Kuwi berarti gratis. Oh iya ya, nyoh. Tadi aku muga-muga ora di nyoh engko karo Pak Parwito. Karo Pak Parwito di nyoh ngono tapi boten Pak Parwito. Waduh. Nggih mugi-mugi temanten kalih awet nganti kaken-kaken ninen-ninen gitu. Amin. Nggih mugi-mugi menika antuko wahyunipun jodoh. Nggih. Setunggal salami-laminyo mboten namung kaken-kaken nenen-nenen ya. Nih, Tapi salami kaken kaken-kaken ninen-ninen. Nggih. Ojo kowe mau kaken-kaken apa mau? Nenen-nenen. Kuwi kesenenganku. Kuwi lho angel Jawa. Kakek we kaken nok nenek ora nenen. Kakeke kaken, nenek yo nenen. Ninen. Jadi ninen ya. Ninen. Ya wis semoga aja menjadi wahyu jodohnya. Setunggal salaminya. Langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Langgeng kok Nggih, langgeng. anggenipun Waduh, wis bebrayan. mulane pacarmu terus kowe diputus mergo pusing sirahe omongan karo kowe. Nggih boten. Boten kok le pusing yo. Ngene iki malah sebuah keunikan. Oh, keunikan. Iya. Ya. Bukan kok aku nggak payu-payu, emang aku yang jual mahal aja. Oh iya, betul. Nggih. Ya saya doakan semoga Mbak Elisa juga segera mendapat jodoh. Amin amin. Oh, ya. Menika yang nonton streaming banyak loh Pak Ige. Oh iya, iya. Senadyan to saiki barengan ro bal-balan Vietnam lawan Indonesia. Nggih. Tapi saya nonton streaming Sigit Channel juga kathah menika wonten Prof Ngapianto. Oh, Pak Warek Iya, 3 Pak Warek UNES. 3 UNES. Dosen Matur kula. sembah nuwun ikut menyimak. Sembah nuwun, Nanti Pak kirim-kirim lagu. Nggih. Coba Mbak Elisa nembang apa bebas untuk temanten berdua. Oh nggih. Untuk season ini kamu saya bebaskan dulu. Nah, Nggih niki Kaneng Slendro anu mawon. nopo?
Napa niku? Lamat wis katon kejane iki apa? Ah, kadung tresno, terlanjur cinta. Terlanjur cinta. Mas Rizky terlanjur Yes. cinta dengan Mbak Sevilla. Dibawani Mbak. Oh, nggih. Oh, duh. Ya, bisa. Calon dokter. Iya. Amin. Nyerem penggarap tugas. Nggih makasih nggih, aku iso dadi apa jenenge bagian dari datamu. Saya yang terima kasih Pak Sigit bisa jadi narasumber saya. Selamat juga untuk gelarnya MPD. Iya, sama-sama. Pak Sigit luar biasa. Nyolong ketek lho niki. Padahal Padahal kita delok wayangan ben dino koyone piye terus lenggak rapi kapan kok. lha iso bar kasih mayang terus rampung. isuk moro Semarang kuliah. Mayang isuk moro Lah Semarang. itu loh, garapnya itu kapan itu kok bisa selesai tepat waktu cepet itu loh. Cepet kok cepet. Ya, kok iso? Loh ya dibagi waktunya gitu. Itu luar biasa. Ya alhamdulillah terus memotivasi kamu terus garap tugas. Iya, aku juga kudu cepet ndang. Cekat koncone ceket. Iya. Oh dibawani Sa. Rino wengi dadi hati Malah apike suarane. urung lho lagi nggon ngarep to, ngon ngajengan, urung kepretan buri. Weh ya. Urung, jangan dibiji dulu. Biasanya nek ngarepane apik iki liya-liyane ya apik. Walah ini nek cara orang bikin skripsi iki carane lagi gawe moto tok ini tuh. Oh. Aduh, semangat ngono. Wah, iya. Terima kasih untuk mantanku ah, ngono. Wah. Lagi ngarep tok, lagi ngarep tok. Berarti urung tekan. motomu ya ngono ya sebenarnya. Iya. Bar iki lagi abstrak. Nah, itu kan belum loh. Tanpa dahar, tanpa nindra. Nek nembang ya cetok. Ya wis apalan kok nembang tadi ya. Ya masa nembang blekutuk neh kok lunga kabeh. Oh iya ya. Gayung yon marang selirane. Kayung Yun tahu artinya Kayung Yun? Enggak tahu. Jatuh cinta. Kalau Buyung Yun aku tahu. Oh, Bu Yuyun duduk Bung Yuyun. Kayung Yun apa? Jatuh cinta. Oh iya, Jatuh cinta kepada dia. Marang selirane itu kepada Oh, dia. artinya Kayung Yun seneng sama kamu. Iya. Naik. Tansah gumawang ing netra. Nah ini pertanyaan. Apa? Tansah itu kan selalu. Gumawang. Gumawangi berarti gawang ono seselane Padahal gawang. Ngono ora sih konsepnya basa Jawa itu. Iya. Hah? Apa itu? Gawang-gawang itu terbayang-bayang di mata. Gawang itu kan terbayang. Terus Ah. diseseli Di- jadi diseseli. gumawang. Kok ya Umi dadak nyeseli ngopo? Lah Umi iki senengane nyesel kok Umi iki. Jero ati kadung tresno. Dalam hati terlanjur cinta. Oh iya. Tan liya, tan liya. Alah. Lek ngajari Prastiwi iki. Oh ngono. Dan liya amung seliramu satemah loro asmara. Oke. Tidak lain hanya dirimu. Satemah itu apa? Berarti Akhirnya oh, akhirnya membuat jatuh sakit cinta. Loro asmoro. sakit cinta. Iya.
ngengleng. jiwa. Aduh, ngengleng kaya sindenku ana sing ngengleng mergo tresno. Sinten menika? Kuwi Lila karo Melani calore Oh, ngengleng. Lila karo Melani. Aja gampang lara merga tresno ya. Perguru karo Elisa. 11 tahun. Kowe iki 11 tahun pacaran pisah. Ya Allah. Jan. Ya ora apa-apa. Mbok menawa Gusti Allah iki arep goleki jodoh yang lebih Amin. baik dari kemarin. Enggak apa-apa. Ya. Oh, mboten nangis kok Bu Yuyu. Grantes. Grante. Nano neno ya. Lamat wis keton tejane yen go berangkat ton mencara aduh wirakale sinawangkan ambosane yen basengut mimbuh patut nyoto jatmi kumrati aduh astaria kalilo pisah sarekmo nadyan bebasane kelingan godhong sambat kaya wis koncekan rasa Jan le menghayati tenanan. Nah, yo no. Nano. Bacaane sarwa asri jrobanenku tansah kuwon eman Sekali lagi ya. Lamantas keton tejane yen bo berangkat cara aduh yen besengut nyata jatmi kumrati aduh lestaria tanli
Wah, luar Siap, biasa. matur nuwun mansane Mbak Yuni, Mbok. Di situ dulu kamu ya, nemenin Mbak Umi ya, Viva. Iya, siap. Ya. Masih di sini Jumeneng? Oh, iya. Oh iya. Jumeneng, Jumeneng. Iya, Jumeneng. Jumeneng ya. Mbak Umi di Spoti. Oh, no selindur song Pak Bib. Ning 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 nong nong nong. Kinutang kutang tansah bisa abdi. Wujuku. Selamat malam, Du Umi. Selamat malam Mbak Limbo. Nggih. Suwera ketemu ya. Kok Mbak Limbo nggih Pak De. Oh, nggih nggih. Nggih. Oh, Pak. Ya pancen bapak iki wis tuwa. Bapak Gede. Nggih. Nggih. Ngene. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Nggih, Pak. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Nggih, Pak. Ya. Mbak Sevilla karo Mas Rizky dadi manten. Nggih, Pak. Waduh, saiki saja yuk manutan nggih, Pak. Ya aja munggah nggih. Mendoakan apa kepada temanten? Oh, Berdua. mendoakan Iya. kepada temanten berdua. Walaupun Tapi- kamu belum jadi manten enggak Lah apa-apa. nggih, kula dereng nate dados manten. Nggih. Napa pareng to, Pak? Boleh, boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi lah wis. 2004 wis bayi cenger lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih. Iya, Berarti sekarang umur piro? Dua- 22. 20. 22 ki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau wis dalam enom. bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan 4 likur, 5 likur, Ora enek. Nggih, 6 mboten likur, ngoten. 7 likur. Bukan. 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti aku Oh, oh. 33 lawe. Iya, Alah, betul. Omongan 33 Karo lawe. Eni saya marake mumet ning sirah. Nggih.
Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin. Bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih, Mbak. Mas, Saya tak protes. pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga kuwi ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Kuwi Oh. jenenge silent treatment. Berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra kudu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian yo padu kuwi. Oh, gitu. Oh, Nek padu terus ya ora Yo apik. rapi. Nggih. Iki Betul, lho, Mak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih nggih. Mbak Umi, sakmenika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten. Solonipun pundi? Kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Kentingan. Kentingan, kentingan. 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 Kalau iya. di Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Iya. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang Cerak PLN. Cerak PLN. Oh, namanya kentungan. Ya itu. Pokoknya KM 8. Coba aja ke sono. Nek Kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Ya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Hafifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah Iya ya. toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes suci. Nggih. Situ. Citu. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Ya. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Nah, dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak jak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah. jelas. Nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Ugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Yang nyanyi Mbak Ima. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Oh, Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai kah. Iya kah? Iya kah. Ayo Mbak Umi. Nadian wujud demong peksi. 2004 lagi lahir. Ayo, aku wis
isih kerasan ning ketingan akhir-akhir ning ketingan 2004. Nggih, Pak. Nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Wih, Oh, nikah. ngoten. Nggih. Nikah 2004. Anu Gawe telining branta alus manis nangsa cita-citane Mbak Umi dados napa? pengen dados anu Pak Napa? manten Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wi. pengen jadi orang yang bermanfaat aja Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya Pak, bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki? Posisi Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya belum punya cita-cita masih apa itu cari jati diri gitu loh Pak. Oh iya. Ya masih merangkak. Semono merangkak. cetok ngadek jek kok neraka. Wasawenggan kung golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga engatiku nyanding bisa nganggo minir barang. Lah iya Mbak Umi. Mbak Elisa bisa duduk di sini enggak Oke, apa-apa. siap. Biar Umi Hafifah Ratu Podang Kuning. Iya. Sebeli so wong kacek setahun karo Awang anakku. Iya, Awang 2005 iki 2004. Iya. Endek. berarti kula sak putrane jenengan nggih Pak. Yo sak anakku, Oke, wis anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo, yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggur lek ising sayang. Obong-obong mitanggonku ora krasa iso.
dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancani nduk bumi Jo. Jangkep ono Mas Jolang, ono Mbak Umi, ono Mbak Elisa kene sa. Kenalke Jo iki Mbak Umi. Oh, Iki nggih. Presiden Cakraningrat sing anyar iki. Walah kan nek golek-golek jos. Lho, bar iki rasmu seragame Salim riyen, padha. Pak. Elisa bareng saiki bar iki seragame Cakraningrat. Walah. Saemperan kaya karyawan pabrik sukun. Kok iso? Lah nggih piyayine ki alus lembah manah lho. Wah, nderekaken bingah Pak Igit. Nggih, sowan wonten telepon Bapak Suparwito. Ah nggih. Kowe iki tak kandhani metune engko wis nrunyuk. Kowe iki tak kode engko metune iringane khusus kok malah takon leren ning parkiran sik aja ngetok kok malah nrunyuk sik. Lah kula ora sabar. Wis ora betah kowe. Ora betah malah dikeneng pawon riyen ya Pak Igit. Kalih wong wedok-wedok do njaluk foto. Foto kabeh sing ngrewang karo kowe. Nggih, sing masak mriku lah ambune ora ana sing minyakan belas. Bareng foto karo kowe do seneng. Seneng napa angger tak plengak dibusak, angger tak plengak dibusak. Lho. Bar foto kowe karo kowe mbok plengake dibusak. Nggih. Sebabe Jarene elek Pak Igit. Nggih. alah. Mendoakan temanten Mbak Umi dan Mbak Elisa sudah. Wah, Sudah. nggih. Mas Rizky sama Mbak Sevilla. Sela niku. Sevilla. Untumu ditoto. Sevilla, walah gudi nggih Pak Igit. Heeh. Villa niku gudi. Oh iya. Nggih. Imajinasimu kok iso tekan villa tekan rumah bareng. Napa jenenge Piyayi Cikarang. Cikarang Bekasi. Heeh. Mas Rizky saking Cikarang Bekasi. Oh, Cikarang Bekasi. Kamu pernah ke sana kah? Pernah Pak Igit. Lo di Bekasi? Bekasi teh bahasa Sunda. Oh, bahasa Sunda. Kamu bisa bahasa Sunda?
Salatik Pak Iki. Coba digo ngetes iku bener apa ora tak takon Mas Rizky mengucapkan selamat malam para penonton semuanya, selamat menyaksikan wayang kulit dalam rangka nikahnya Mas Rizky dan Mbak Selvia. Ngono coba ke basa Sunda. Nika kedahipun ndongake riyen. Oh, ndongake sik. Nggih, oke. Wilujeng nglampahi rumah tanggi semoga samawa salawasna aya kebahagiaan lahir sinareng bating Kang Rizky eta jeung pamajikana. Iya iso. Kene kok Mas Kulino maling. Malingmu adoh tenan tenan. Maling ilmu dadi sinau ora kudu karo guru, sinau karo alam menika nggih penting. Karo kahanan ya. Oke. Coba aku urung pati percaya kowe nek lincah basa Sunda, pinter basa Sunda. Angge sithik. Selamat malam, selamat menyaksikan wayang kulit. Wilujeng wengi aya wayang kulit sinareng jeung Ki Sigit Arianto Rembang. Oke. Wong kene kok masamu lho Pak Igit. Sowan daleme Pak Wito ki ora cepete-cepete. Iki mau salaman karo panjenengan Bapak Haryanto. Kebetulan iki mau aku pas mangkat mriki bareng bise. Wah, kowe kuwi. Bareng bise saking cepete kula gandul nggon guri. Oh, Kok gandul to, Om? Lah pripun wong kepengin cepet bis kan set nyelip ngoten nika. Akhire set parkir. Parkire ning ndi? Parkire ning kono to. Kono. Lah awakmu ning kono rak ya dienggo parkir timbang nganggur to ya. Iya. Menika request saking Kang Ambung Gati Bapak Suparwito. Mboten kitang sekedap Bapak Haji Haryanto katuran minggah panggung mendoakan kepada pengantin. Nggih, wah nika ketingalipun nembe gayang-gayangan kalih Bapak Wito. Nggih ta. Wonten mrika. Nggih. Monggo Bapak Neng Haji. neng neng nong nong. Nyun berkahipun Bapak Haji Haryanto. Matalaman so. Turuk turuk. Sugeng dalu Pak Haji. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, jenengan minggah kok julang lirak-lirik sepatu panjenengan. Pak Haryanto kuwi CS aku biyen montir Pak. Masa? Berarti ngabdi ning garasi kono. Tukang ngeban kula. Nggih. Kula niki wis kaget tok. Pripun? Kudus jan wong wayangan yo. Oh nggih. Ternyata niki sing wayangan ora mau Pak Haryanto tok. Oh nggih. Pak Sarwito nggih. Hobi juga seniman nggih, hobi juga Oh, iya. nguri-nguri seni budaya nggih. Nggih laras Bapak. Kula dieling zaman Pak Dalang Sigit niki riyen niku kula orbitke teng Kudus. Kira alhamdulillah sakniki sampun dadi dalang kondang. Amin. Tapi wau mboten lali kalih kula. Kula pas salat maghrib badhe buka kampeke dateng. Nggih, Mas monggo Mas buka mboten purun tak tawani buka bareng-bareng wau. Nggih. Lah kula mboten poso. Jane nggih mboten napa-napa wong kula niku senengane poso nggih. Pak Haryanto niku lawuhe wong sugih jebule senengane kerupuk, Jo. Mung kerupuk karo tempe tok iki lho. Kerupuk tak amati iki iso. Kula niku biasa Mas pun lah. Kula niku ora ana perbedaan. Oh, iya. Kira wong donya niku napa sing digoleki sih? Kira. Nggih napa to? Ya, Duit niku terutama. pun pokoke awake dhewe iki asal seneng karo akhirat mesti donyane kegawa. Oh nggih. Jadi jangan diributkan masalah dunia, kira. Sing penting awake dhewe seduluran kalian jenengan, aja Nggih. lali, nggih. Barang dari dalang kondang aja lali mbek kula niki. Mboten. Kapan iki ringgitan tegara si melih? Sing boleh Mas, nek pun ngoten kan kula nggih purun. Suweneng aku Pak Haryanto anggere ngendika dienggo seduluran Eh, suweneng. kowe ora dijak. Lah Pak Haryanto ki ra beda-bedake ape ngajak seduluran yo. Mesti kok ditumi duit yo. Kula niki gara-gara kula nggih matur nuwun lho Mas sampe sampean. Wonten dawuh, Bapak. Kula niku iso ketemu Bener Hana nggih sampean dak. Jadi kula niku matur nuwun. Pak Mu Comblang.
isine mau ndongakno mugi-mugi jenengan nggih rukun rumah tangga. Amin, amin Bapak. Kula niku tak ndongakno. Kula niku sok ketemu Bontorana nggih Pak Sigit sing ngenalno kok. Nggih Bapak niku terakhir. Lah wong dhewean ora kepenak, Mbak. Nggih. Lah penasir Mbak Melisa ya ora wani aku. Ah, mboten. Riyen derek ketok kok, Pak. Jek kaya anakku. Matur nuwun pun ngaten mawon. Namung kula ndongake putrane Mas Awrito sing dados rumah tangga nggih hari niki jadi pengantin mau tak dongakno sing rukun. Amin. Nggih. Aja masalahno sing sithik sing barang sepele aja dimasalahno. Pokoke awake dhewe rukun limo nggih. Angger kowe rindo karo Gusti Allah mesti kowe dirindoi karo Gusti Allah. Amin. Wis pilihanmu aja do ribut. Nggo kaken-kaken ninen-ninen sampai dunia akhirat. Amin, amin. Mulane nek durung siap nikah aja nikah. Kira. Leres Mbak Melisa itu. Ya. leres. Kenapa? Jangan sampai kita nanti putus di tengah jalan. Betul. Kita kepengen wong rumah tangga iki selawase. Nggih. Diputus tapi dalam keadaan sing merem, nggih, sing sae. Ngono niku dungane kula, ngira. Pokoke namung ngoten Mas Arwito jenengan tak dungane langgeng usahane berkah manfaat, nggih. Amin. Amin. Kula niki mau isane napa nggih? Saya ngeten niki tok, nggih. Bungah nyenengno karo wong akeh, nggih. Seduluran. Nggih, seduluran. Kula Pak Sigit jenengan tanggap dulurku, nggih. Ya. Siap. Nggih. Bapak. Ngoten mawon nggih. Lah pripun iki seduluran? Wis pokoke seduluran nggih. Salaman sih seduluran. Nggih Bapak jenengan. Malah dadak ngerogoh sak barang to, Bapak. aku ki Pak. Julang lo digagas. Kene iki sedulure kok. Lho, endi to, Pak? Matur nuwun. Matur nuwun, Dadah. matur nuwun. Bapak matur suwun. Walah, Pak, nggih sembah nuwun nggih Bapak. Rezekine ora lokak malah kebak. Lah Amin, sedih. amin. Walah. Nggih. Wonten salam saking Ibu. Nggih. Nggih. Salam. Ibu mboten kesuwen mriki. Nggih. Lek wonten wedal ditunggu. Nggih, nggih. Oh nggih, sembah nuwun. Salam kembali kagem Bu Nurhana. Nggih, salam balik kagem Bu Nurhana. Sehat selalu Bapak. Nggih, mbah Walah. nuwun. Walah, Turut, ya. turut. Matur nuwun Pak Haji. Wah, aku ki yo sok ben kaya Pak Haji Haryanto kuwi. Amin. Anggere ana wayangane sapa aku munggah, mung pidato diluk terus njukuk dompet. Nyah. Nyah. Apa? Nyoh. Pak iki iki kok dompet ora nyoh-nyoh ngono. Nyoh iseni ngono nggih. Lho. Potongan ya. Awang mayang aku terus munggah nembang sesideman tak kei share. Lho sok ben nek jagat mayang yo munggah share. Duit. Yo aku wae. Cita-citaku iso ben ngono kuwi Jo. Dadi anggere bengi iki mung keliling miliki anakku. Oh, awang mayang ning Kabungan Kidul. Oh, jagat nang ning Kabungan Lor, ugur wira, wirih. Tilak, tilik, tilak ngoten nggih Pak. Pak Igit. Pak Terus aku joget ning isor karo ngene. Aku wis ngerti tujuane Pak Igit. Sok nek anake mayang ning Etan Ratan karo ning gone Kulon Ratan, dhek wirawiri terus delok ketoprak. Nggih. Aduh. Nggih sembah nuwun Pak Haji, ngenjing sowan. Sembah nuwun Bapak, nggih sembah nuwun. Wah, ndek dulur Kuwi- Pak. Nggih. Surat magrib mau sing diwaca ayat apa ya dawa nah ora. Menawa ayat kursi sak mejane. Jenengan iku piye? Yo ayat-ayat nek suwi ku ora ayat Qur'ane ayat-ayaten. Iya tenan nggih. Suwi ora rampung-rampung. Nggih sembah nuwun. Nggih, nggih. Nggih iki ana layangan meneh dari Bapak Santoso utawi Pak Peno. Weh mengke Nyun Lestari Kijing Miring. Terusan saking komunitas kesediaan Jawi. Nyuwun Sumanding. Oh iya. Ora lali sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Mas Utomo. Wah iya sing wis ngladeni awake dhewe. Nggih. Nggih. Iki mau didhisikke sesideman Kembang Rawe king Mbah Kung menika. Oh, ngaten. Wong loro ana Mbak Elisa ana Mbak Umi. Weh, Upama padha legane upama sak pantaran lho Jo. Cik. Gur upama kowe milih Mbak Elisa apa Mbak Umi?
awakmu nek kira-kira ya iki aku takon sik wong cinta kalau tidak sehati bagaikan sebelah tangan Bertepuk saja. sebelah tangan. Nah, Nggih. umpama aku naksir jenengan ngono pertama kali permintaane sampean apa? Bingung mesti. Retindasku elek to. Ya sampean aja mutusi ngono Lah sik. permintaan kira-kira apa sayang? Permintaanku dikasih kepastian aja dulu. Wow. Pasti, nek niki pasti. Kalau Elisa permintaan pertama apa sayang? Aku sing tak jaluk Iya. motomu. Wah iya. Apik lho Jo Jo. Tresnoi carei dari moto turun ke hati. Oh. Tadi ki ndelok motomu dulu. Oh, motomu mendolo. Motomu dulu kok moto mendolo. Lah itu tadi ngomongnya mumet ngono ya. Dari mata turun ke hati. Terus akhirnya menjalin cinta sehati ke pelaminan. Wah, cara Nah. bojoku loro ngene Pak Igit. Piye piye? Tanggaku bendina ndonga aku kondang mati. Kok iso? Lah sing lanang kaya boyo wedok ngene-ngene iki lah ya. Ape ndang ape do dinggo. Tapi malam hari ini kamu pasangkan keduanya menjadi mesra seolah-olah menjadi pasanganmu. Mbak Elisa coba sesideman digandrung Julang. Etek-etek wis sesideman karo Julang. Oh ngeten. Kula sik gandrung niki. Oh iya no. Ya, Sing rada apik yoga ya gelem aku. ngene lho. Ora sangkem bot. Engko nek ketok-ketoke kok awakmu ora betah terus kepengin mutah langsung sor ngono wae ya. Ada ya. Yo. Wiwitane Wiwitane dicekel tangane. Kene tak cekeli. Oh, Tak cekeli. cekeli. Aku sing wedi line iku lho. Kok cekel ya. Tak demek. Hah, aku ape ditemek. Anderek sang beki. Nembe gandeng nopo Mbak Elisa? Nikita. Heeh. Nikita. Heeh, gandeng nopo niki? Kadal. Mbok nyambik ngono ora apa-apa, rada gedhe sithik. Jenengan ngerti kadal ora? Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Jo? Melete piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak Iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi. Ya mripate iki lho. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibu ini ku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Nggih. Lah ibune karo do guyu. Berarti kowe omahmu sok nggo kumpulan ki nggo Bang Mekar ya, Jo? Nggih. Kemis sore Kemis sore. jam 4 ya. Jam 4. Jenengane mbok takok wong Bu Sigit ya anggotaku kok. Layak. Kowe terus do ngomong bareng-bareng do ngopo to kowe? Nika anu Pak Igit, saderengipun utang memang kan ada kata-kata perjanjian. Oh, perjanjiannya piye? Ya. Ini kalau satu kelompok mengucapkan dengan kalimat, saya berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Terus Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. bojoku diutang pira lho? Oh, alah, Pak Bukit niki saniki setiap Kamis nika 227. Nggih. Niki pun tok 40 ajeng diguling melih. Sayang terus ke melih. Wong loro kok ayu-ayu kabeh. Karo bojomu sing nang Ayu ndi? Ayo apa iki? Pak Igit masih mumet ya ayu iki to Pak Igit. Pria bagus kang olah budaya Bocahe ayu pinter kepengin nyetot pipine ibuke aku. Loh,
Tak kira nyetot pupine anake. Lah putu anak iki wis pantarane anakku kok Pak iki. Piye umpama menurutmu ngono awakmu iki imbang-imbangan umur wae ya. Nggih. Pura-pura bersandiwara. Mm-mm. Umpama awakmu omah-omah karo aku ngono piye perasaanmu? Mesti aku ngenes. Lah, iki jawaban jujur iki. Heeh. Lah ya mosok aku tangi turu nyawang kaya ngene. Arep turu nyawang kaya ngene. Madang nyawang kaya ngene. Terus iso uga aku terus mbok setrumno listrik kabel gede ngono ya. Kaya wong nek wong lanang kuwi wong wedok rasa milih-milih sing penting cinta yang suci. Wong nek wis dadi bojone iki lho, sing dienggo iki ora raine. Lah Lah apane? apa? Loh. Apa maksudnya napa? Ati. Oh, Oh, hati. ati. Sehati one heart. Kowe iso Inggris barang. Nah, kok saged bahasa Inggris bareng to Pak niki, Pak? Oh, iki basa apa-apa iso kok. Sunda iso. Basa Sunda saged. Madura iso. Arab ya iso. Ah, kene keturunan Arab. Arab apa? Arab pating genah. Iki. Sawan menyang kutha gedhe. Lho iki Nduk Umi. Wah, iki WA saka Pak Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto. Oh. Iki nyimak dadi dua layar. Sing kiri iki nggo timnas karo Vietnam, sing tengen Sige Channel. Oh. Kalah kan kalah. Nggih. Oh. Iya, terima kasih Pak Sigit. Mbak Umi bisa kuliah S2 di UNES, langsung diterima sebagai mahasiswa baru 2026. Oh. Iya, wis saus matur karo Pak Warek. Langsung. Langsung. Rono kon njukuk jurusan. Jurusan apa? Jurusan. Lah berarti kula langsung ten UNES langsung bayar ngoten, Pak. Oh iya. Oh. Terakhir tanggal 8 gitu nek sing S3, Bu nek sing S2 raro. Oh nggih. Pokoknya spesial untuk para praktisi-praktisi di lapangan. Bagi pelukis, bagi yogo, bagi sinden, dalang, pemain film, toprak kabeh iso kuliah ning UNES. Oh nggih. Ganti Elisa. Elisa iki sono nduk dewasa iki. Ora rondo iki aku wis dewasa banget loh, aku wanita dewasa aku Iki padahal. wis percaya berarti wis mudeng karepe iki ya. Nah, Wis yo, mudeng. dok, Karepe kadang kon nembang podong. gentenan iki lho. Oh iya. Duh, Elisa. Bendera teraske yung yon. Aja nggon kono. Wis toh engko aku terus ngono kuwi tak imbe 20. Kok sithik men iki, Mbok? 20 yuta Pak iki. Selendang kuning. Bayarmu ki piro arek imbo iki? Hah? Bayarmu ki piro? Wong Pak, 750 iki? nek arep 3 tahun mosok ra lunas. Oh iya. Bener. Selendang kuning kan saking Alah. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Ora tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya Jaya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Swara kurang permono. Ono merongose saya ketok. Kula niku asline gak merongos. Lah napa? Pas lahir niku ilate kula kedawan. Lah, ape diketok dokter. Heeh. Lah niku nggo heman, akhire untune sing tak kon nututi ilate. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngono. Dadine ngeten iki. Andek mono ya mbokmu cilikane seneng karo kowe bangga. Kowe bangga. Kudang ganteng-ganteng dhewe lho mbakmu. Oke, anggrek. Piye ter
angger pe sekolah no. Bagus dewe, bintang dewe. Ape teng pundi Mas? Sekolah Mama. Wah, terus Bareng ning sekolah nawar kancaku Jiro Lupatmo, tetep elek dhewe. ya itu tanda bukti bahwa kasih sayang orang tua kepada anaknya itu tulus. Abadi seperti matahari. Kak endi mo raine? Rai ini dhuwur kok delok raine ngisor. Ah ngisor ki yo duwe kok. Rai apa? Rai lok. Iya. Ya. Mama apa seneng aku tenan ate. Ora kowe iki lho kaya wiyu kangkang. Rasanya aku pengen nyebrang rono lho. Wah, kepengin digendong sih. Aku lak Simbolis iki ngene. Ning wasis ngungro. Iki lho kaline jembar gede banget iki aku ora iso nyebrang, Mas. Kalimu kekamban kok. Kambang. Iya. Iki lho, pikantuk salam saking CFC Semarang. Cik. Mas Surito, assalamualaikum, sugeng dalu Bobo. CFC Semarang derek nyimak salam kagem CFC Senusantara. Rayu sembah nuwun. Sembah nuwun. Salam Mas Utomo. Iya. Apalah kita tanpa penggemar ya Pak Ike. Oh iya, betul, Terima betul, kasih betul, Cakraningrat Fans Club. Nggih, Pak Suwono gebek. Ya, nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Suwono Gondosari. Ngemplak. Nggih, matur nuwun. Terus Hangung rumarang bendara Tiah sulis tiap pijer ngincangake alis Oper Nduk Umi Hafifah mumpung disimak niki Mas Kuncoro Umpama saking Semarang menika. Nggih, selamat S2-nya. Oh nggih, sembah nuwun Mas Kuncoro ya. telaske nak Terus tresno sesideman. Umi. Luweh becik patenana niptang pisan. Payungke Mas. Ah. Kembang rame ngidul gerobokan so. Monggo Mbah Kong.
tunggal sabale. Wiwitan matur nuwun menika request sang Mbah Kakung Pak Tugiman menika. Nggih, mugi dados. Mbak Elisa Nduk Umi saged lenggah rumiyin. Nah, men mimik-mimik dhisik ya. Saking komunitas kesenian Jawi, KKJ menika nyuwun lagu Sumanding, Jo. Weh. Nembe ngehit menika Pak Igit. Nggih. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi, harum memangi sepanjang hari. Silakan. Sing saka Blitar Jawa Timur. Blitar kutha cilik kang kawentar. Epipene gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman jepanate gempar. Bata brontas sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen aku desano. Majapahit ana candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Dalu Mbak Yosi. Dalu pucange Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mendoakan kepada pengantin dungane nopo kagem Mas Rizky lan Mbak Sevilla. Anjir, mugi-mugi temanten kekalih awet selalu. Amin. Meskipun ada badai di pernikahannya, muga-muga tetap awet. Atut runtut sampai besok maut menjemput. Begitu aja. Amin. Ini kowe karo sapa mu jenenge Mbak Elisa karo Mbak Umi, ketoke ora cocok. Upama Jo, kowe tak jodoke karo Yosi ngono piye Jo? Ah ya
ya ampun Nek Mas Jolang. Pancene yo sampean iki nek ndine cocoke karo aku. Timbangane karo Elisa dan Umi tidak mungkin karena mereka masih muda-mudi, masih indil-indil iyik-iyik. Enggak seperti aku kan sudah kawaan. Meskipun begitu aku masih kacang. Halah. Ya wis nenek. Meskipun sudah nenek-nenek tuwek, Nenek lampir maksudnya. Rumah tangga mbek ngene iki wis. Walah HP meremangil Pak Kok iki. iso piye? Panggil Lah HP apa? meremangil. Orang aku juga aktif dan energi. Wis nyuwara seperti terus. ini. Gimana Bangkil. loh? Seperti alarm aku itu berbunyi terus mengingatkan apapun Jadi tentang nek- dirimu. jadi Jadi kalau nek- kamu itu lupa wong- tuwek sudah pikun. wong Nanti lanang- aku yang mengingatkan. Kalau memang Aduh. Wis ora rapi patek nek model ngene iki. Lah napa? Ah model ngene iki ayo wangel to Pak Iget sangkane kon dhuwur. penak pasti panggah penak nih karo aku iki. Penak. Apa sampean tak ladeni apapun, mau makan tak dulang, mau mandi tak mandiin, mau kosokan tak kosokin. Kuwi bojomu stroke apa piye? Nggih Pak niku. Perasaan kok kaya wong ning kursi roda. Kan harapanku begitu. Ya kowe kudu sabar Jo di bojo Yosi. Innallaha Ma'asabirin. Nah, Nanti bojo ngene malam Jumat tak bablasno malam Senin Pak Iget. Lho nyapa? bar malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu. Hilang ini mau anggere malam Jumat. Lah ngene kaget dijawe lho ora kebenaran ora dadi pijak ngono. Piye? Nek Yosi ra beneran, Rai. Rai pijak. Model ngene iki setorane nek ora ajek aduh. Lha kowe kudu bersyukur duwe bojo Yosi, duwe kanca Yosi. Dadi Gusti Allah nyoba kesabaranmu iki dikeki menungsa kaya iki. Tuh, lihat tuh. Aku Dadi nek termasuk- ora ana Yosi kuwi kowe ora ana sing nyoba kesabarane. Lihat tuh. Aku itu alatnya Mula PN Tuhan. bojo. Pak, aku bojomu. Tapi kamu sugih ndak? Kalau ndak sugih aku ndak mau sih. Sudah kamu itu elek, duwek, terus mari ngono lek ra sugih. Alah. Rugi aku. Alah sing penting tenagane rak jas. Alah. Tenaga apa lho? Yuk nyambut gawe to. Jam 30 detik lho. Jo, kowe ora ngerti khasiate bojo ra elek. Critakne ngomongno Yosi. Hah? Ada khasiatnya? Lho, eneng. Masa sih? Kamu itu Kandang jelas-jelas hijau. begitu ada khasiatnya. Apa khasiatnya? Masa kamu berkhasiat? Rupanya Sabar, kayak garangan sabar. seperti itu masa ada khasiatnya? Seperti jamu aja kok ada khasiat. Bu, kula wacana Yasin ben kuat, Bu. Lah ya. Dadi Awakmu ki jangan melihat fish-nya, tapi keistimewaannya. Awakmu nek ndek bojo ganteng, ke nek umpamane ning pernikahan resepsi montormu ilang. kok iso ilang? Ah, sing wedok mbek sing lanang padha mlebu blek do mangan-mangan montore colong wong. Lah nek ndek bojo elek, Piye? sing wedok nggawa tas masak cantik, maem bersama, sing lanang nunggoni montor. Oh, aman. Aman. Oh, iya. ngono. Karena malu ya, malu lek diajak Nah, begini. ngono. Nek pas sepi tanggapan piye? Jo? Sepi tanggapan Nek bojo ganteng bojo ganteng iki paling yo piye dan piye. Sambat terus. Ape mergawe sing rondok kasar gengsi wong ganteng. Hmm. Nanti bojo elek, wo kayak tumbuk kayak ning pertelon pasar ngene entuk duit. ya. Ya, Ngemis. Masamu. berguna loh itu ya. Masamu. Ya nanti tak pikirkan dulu ya. Aja mbok pikir, dino langsung dedes ngono. Yakin? Kadang- Yakin kamu mau sama aku? Tenanan loh ini. Tenanan loh. Besok tak undang Nen Naib sama Moden. Gimana? Nek naik piye nek moden lho sing medeni wong. Aku nek mbok undangno naib, terus mbok kon maca aku iso sing marai aku ndrecek mbok undangno Mudin. Lah kowe ketemu moden penak lho Jo. Penak apane? Didusi. Tuh kan? Dikei minyak. Kowe aduse nganggo kembang. Wangi kau. Sik, tak kandhani. Didusi, dikai minyak gak keberatan, Heeh. dikai kembang ya gak Dipangku keberatan. bareng lho. Sing terakhir ngerti ora? Apa? Matane ditutupi. Sok nganggo talange debok. Ngeri apa ora we. Enggak. Aku perangkat desa sing paling tak wedeni iki Mudin. Lah kok iso? Oh Mudin iki anggere kadung ngedusi wong ora ono sing balik kok. Iya. Mereka suka ditusi Nah, Mudin. makanya kita hari ini berdoa wong eling mati. Nek mati ku wajib, ning nak wis umur kuwi mesti urung mesti. Ya. Piye piye. Piye? Ngene. Mati iku Pasti. mesti. Nek tuwa urung mesti. Nah, ono loh. Mati kuwi mesti nek tuwa. Urung mesti. Contone. Lho, wong jenenge klapa niku anten sing ceblok bluluk, garing teng manggar, ana sing tuwa ora ceblok-ceblok. Kaya ngene iki angel, Pak Git. Angel piye? Angel matine.
nguripno sembarang ini iki Pak Igit. Malaikat mau pencabut nyawa datang tak unen-unen di balik ini. Oh, anak Gak berani. Agek roh kowe atus malaikat tapi njabut nyawa. Ana apa? Mboten, Mbak. Kaget. Manusia langka Jo iki. Iya, Diwet-wet Jo. Nggih, Pak Igit. Aku mah limited edition. Terakhir ya. Satu-satunya. Lah ya satu-satunya terakhir seguri. Seguri Ini kowe muni terakhir kleru satu-satunya. Keliru lah kalau terakhir tuh berarti ada produk-produk sebelumnya. Nggak ada aku satu-satunya limited edition. Ngono. Iya, iya. Edisi khusus. Gitu loh. Iya, iya. Pamijen ngerti pra kowe? Iya. Nah, ngono. Kowe kok suwe-suwe kok alum-alum ngono Jo. Ade bojo ngene nasibku kaya kerupuk Bandung kok Pak Igit. Kok iso? Kaya kanginan terus cilik mati. Oh iya ya. Wong mbok sing arus kok garwane Mas Rizky kae lagi mlebu Akang mangga hayang naon, hayang dahar sok atuh hayang dahar jeng abdi ngono. Aku juga bisa kok. Mas Jola, gimana kabarmu? Kayak begini kan juga halus dan lembut. Wah, model ngene iki Iya kan? aluk didol ning jekulo ya Pak Igit. Kok iso didol ning jekulo? Ah ning kono ben nyang bakul-bakul sapi yo. Asam mau. Kewan tapi. Ora ngono kok ngono. Sabar Jo. Mau. Anak. Aku tak ayo. Ayo kok tak bacok. Ayo sayang. Bacok arep bacok wani. Oh. Wani bacok aku ya. iya. Muni ya. Syukur. Luki lho. Kena kejo. Bisa ngomong anak istri. Ayo. Model ngene iki. Ketake kok meh seneng kowe tenanan. Ape seneng aku tenan. Alah gayamu, WA-mu lho isih. Lho, iya sih mbek kowe piye? Alah, WA-mu lho sing tak simpen. Piye? Kirim gambar ndas matane dikek abang-abang godhong warung ngene wae. Oh, cinta kuwi. Terus mau bales piye? Kula bales ngene. Iya. Lagunipun Sumanding Mbak Yesi. Oke. Menika ugi saking dulur-dulur Kalimantan. Kalimantan Mbak Yosi suwe ning Kalimantan Jo. Oh, Nggih. Oh, tahu kedelarang-delarang ning balik papan. wah lah. Iya betul. Kapusan nih kok Pak. Kapusan. Balik papan ki adoh lho. Jauh. Ya. Nggih, Kemarin kita juga dari Mantewe Kalimantan Selatan. Iya. Ya sama. Sama Julang naik pesawat. Julang itu walah ngisini Mbak. Lo kok ngisi-ngisi pripun? Lah kayak munggah kok Ahmad Yani medun ning Samsudin Nur Banjarmasin. Heeh. Sandalku ndi Mbak Igit? Sandalku ndi Mbak Igit lho. Lah mula-mula gak digawe sandal iku. Munggah kok Ahmad Yani Semarang iki dupeh pesawat iki karpetan. Heeh. Sandalnya dicopot. Tekan Samsudin Nur Banjarmasin iki kehilangan sandal. Piye adek Ora aku tok Pak Igit yo ngisi-ngisini wong. Nyapo, Pak Igit nyapo. Medun kok pesawat jeleng ning gone anu ngenteni tas, barang tasnya digawa kan kesel Pak Igit saya. Mlayu ning warung nek tumbas. Golek apa? Wong kono ya ora mudeng. Banjarmasin kok muni tugas. Banjarmasin ki bahasa Indonesia beli. Oh. Bakul tumbas. Kan sopan, Mbak. Sopan apane wong kono ki ya ora mudeng. Nah, bahasa itu beda-beda. Sumanding, kowe sing dadi MC iso Jo, kowe kudu campur sari. Nadato tanpa keyboard nih lagune iki lagu Cina Banyuwangi. Gabungan. Sendiri kah aku ini? Iya dong. Oke, sugeng dalu Bapak Ibu, kanthi Martika Pinara, nggih, midhangetaken Cakra Nerat Campursari. Ya tak kasih teman sama Mbak Ida Lele. Nah, nggih. Sumaning bersama Cakra Nerat Campursari ada Yosi Dian Pratiwi dan ada Mbak Ida. Ida Lala. Yo. Sineksen bulan kekencaring ratri gure jagat bareng kelawan si reki sayang natabung
pujanku.
kesempatan untuk jadi renggang setia. Sampun. Terima kasih Mbak Yosi dan Mbak Ida. Nggih, niku nggih sembah nuwun disimak Pak Lilik WTB. Wah, saking Rembang. Ini Pak Lilik ya ndak bengi nyimak Sige Channel. Iya. Nggih. Mas Jemblok ST. Salam nggih kanca-kanca. Pak Budi Guntoro CFC Ngayuk Jakarta nggih nyimak sembah nuwun. Kanca-kanca Jepara niki nggih nobar Pak iki. Apa ngaten? Nggih. Sembah nuwun disimak kadang kula saking Sragen Mas Simon Darsono. Wah iya, salam kagem Mas Bari. Nggih. Malam hari ini di live streaming YouTube 8 channel secara serentak Jo. Napa mawon menika? Sige Channel, Lawu Atmaja, Aji Mangkoro, Lawu Srikandi, Jawa Pride, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia, Kru Cakraning Rat. 8 stasiun. Nggih, laras. Kok stasiun? Stasiun channel. Oh iya. Saking Pak Ngaidi Ngayu Jakarta nggih nyimak nggih bangun. Nggih. Jebule WA gembruduk kok banget. Nggih, oh jenengan iki nek tuku kuota sing sebulan sekali ngono lho. Nggih. Tuku kuota milih sing 2 dina entek. Disimak dari Tanggirejo Tegawanu. Oh, Pak Slamet nggih sembah nuwun nggih. Iki coba Mbak Umi karo Mbak Elisa meneh, Jo. Nggih. Pasangan. Iki Pak Gofar Nolokerto Kaliwungu nggih sembah nuwun setia selalu nyimak nggih. Nggih. Pak Nur Kades Randu Gunting Bergas Semarang nggih. Salam nggih Mbak Elisa, Mbak Umi. Nggih, Pak Kasir Jonegoro ya do nyimak, Jo. Nggih. Ini ada permintaan dari Pak Santoso, Pak Peno tadi lestari. Lestari siap. Supaya teman-teman berdua Temanten. lestari. Samawa wae iki. Samawa iki apa, Jo? Sakinah mawaddah warahmah salawasna. Salawasna. Aduh. Oke. Dadi Piyai Cikarang terus entuk Piyai Kudus. Walah ke Pak iki tebih kene kok iso bersatu menika merga pun jodoh. Nggih. Kudus sing terkenal jenenge lho. Nggih. Karo apa soto kebu. Wah, soto kebu. Oke, Bo. Nggih. Mau yo maem iwak kebu. Oh, aku makan aku. Oh iya. Ada kikil. Kikil. Kikil, kili-kili. Oh. Itu. Itu makanan khas Kudus. Enak. Ya. Jadi itu bentuk bahwa dulu Kanjeng Sunan Kudus ketika syiar agama Islam itu masih menghormati adat istiadat budaya yang ada di Kudus. Oh iya. Dulu zaman Hindu kan tidak berani menyembelih sapi. Oh betul. Karena sapi itu kan dimuliakan. Nah. Kemudian ini dilanjutkan bisa gitu ya. Bisa disempurnakan dengan Disempurnakan doa. dengan Iya. doa. Ya, lo ini jarang nyembelih sapi. Kebo. Kebu kok kebu. Kebo. Tapi Menor- yang dibelah juga kebo apa gudel? Gudel iki anake Iya. kebu. Kalau di Jogja itu kan yang dibelah yang muda, yang kambing itu muda, cempe. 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 Jadi kalau di sini yang dibelah yang dewasa apa sik Ya cilik-cilik. dibelahi sing elek-elek iku lho. Kok sing elek to? Oh, iya. Sing Cempe apik to. kebu ki yo dibelah kabeh. Itu Jolang dulu pernah itu bekerja di Jagalan ya Jo ya. Nggih. Pengalamanmu nyembelih kebu biyen Jo kae Jo. Wah, diglethake Pak Igit. Oh. Cekeli sikile, pantal taline tampar guri terus dibelah mak ngoten niku. Wah. Wis bosen nyembelih kebu terus mulih Rembang kowe nyembelih apa? Kula nyembelih pitik. Lah sing digedhek ndase apa kowe? Mosok pitik. Nika nyembelih pitik kan terus anu Pak Igit, warunge bangkrut sate ayam nika. Terus Kula akhirnya terus ngalih ngulon melih kula. Ngalih ning gone sate kirik. Us. Oh ngedan ora pareng. Lagunya lestari nggih. Siap. Di MC ini Jo, di MC ini Jo. Nah. Selamat malam Bapak Ibu, semua yang sedang berbahagia, khususnya mempelai berdua. Selamat menempuh hidup baru, berbahagia untuk selamanya. Malam hari ini kembali bersama artis cantiknya Indonesia. Dadi MC orkes yo sing suarane sing gede. Yo, masih bareng bersama Cakraning Rat. Nganggo yo karo masih bareng iki ciri khas MC. Yo, ngono coba ya. Yo, kurang gede nih.
Gedene. Wis ora sah. Mules weteng wae. Padha mawon ciri khas kon padak-padak ke. Yo, Lestari bersama Mbak Elisa Elisa dan Mbak Umi. Yo. Kunjuk Pak Santoso, Pak Peno, saudara-saudara dari Kalimantan yang hadir malam hari ini. Lestari. Dewi katon lambi hamba parwani semi arum kembange melati dasar gulane awan miteri tanpa luar biasa. Najan to tanpa keyboard nih ya gayeng.